tambah iki ngarep metu mburi, mburi metu ngarep. Kok kaya duwe-duwe sikil dhewe loyang layu. Piye yo ten oleh patang nomeran ngono. Itu bis. Angel yo nyekat piye sing enak. Gue tinggal cuma jutaan orang tahu bayaran. Itu nih viral tadi ini, yo, sekat sing ampuh. Batuki, ojo maca lali ngono kowe kuwi. Itu nomor no. Lawan dadak dikancingi barang iki nyapa iki? Yo, jane wong gedhok-gedhok. Lawange iki sapa ta? Ora ente sopan. Lah mikir nomor ora tembus-tembus sok angel ora dodak-dodak. Apa tak dok lah. Yo, ini apa mbak Ki kau iso? Ngerti uang pola kau itu cung biasa ini. Lah buka ujuk. Oh, karpet. Buka kau kayak tutup iya. Karpetmu piye? Lah wih untuk nomor nomi lali harus kancane. Kancane kayak persenan toh. Sih tau, wih nanti lah wih bener. Apa oleh? Lah nomormu metu lo deh ini. Yo, ya tak delok nih ya iki tak kancong iki tak mok menawa nak kowe teko. Delok engko. Dek iki metune ora 10. Lah iki piye? 01. Metu oleh ora ngene. Ya kok ale saiti. Ya saiti terus aku mbayari kowe karo apa? Yo karo duit jarene bojomu arep mulih iki mau. Boh, mulih kalemu ora kalemu lu ora mulih-mulih ora tau telepon yo ana. Piye to jane? Yo wis ora oleh yo ora oleh. Aja njaluk bagian. Engko nyekat meh ngene. Piro engko nomere engko? Nomere 76 ae. Engko? Yo. Alhamdulillah, opo ku omah teko omah tenan ya Allah. Loh, ini apa kae? Kok bisik-bisik ning arep lawang kae? Jari tak inguke. Oh no! Iki engko tenan metu 76 tenan apa ora Pak Ki? Wis to metu-metu engko. Nah, metu nak tukok deh engko. Apa jalukmu? Tenan. Kowe dolan-dolan wong ndi kowe? Mari bojoku tombok togel niki. Aku dikawan Mbak Tugi wi mau kok. Dolan-dolan sampe wong ndi? Ngono. Lah mulai ora. Ayo, kowe ketok mbok togel nek pira? Kowe jere wangi. Mbak mbung ning omah Tegoro ning wong maning omah dikirim mangge togel lek mung titip tok. Titip tok lek bendira. Wong wedok didol ning Tegoro ning wong malah ning omah tombok togel. Aniyo, yo, kowe iki nek wong maning ora gotrol. Kowe jere wangi, aduh paran dikirimi duit mau terima mangge tombok togel. Jangan-jangan mungkin lo deh barang apa? Ora ton. Ora kelar, ora salah. Oh nih orang ada merak. Gua terus yo. Ah, bu gigi. Yo, tonton, tonton, sih tonton. Tonton, tonton, bis. Dilembok sing api. Iki apa nih iki? Dilembok sing api. Iki apa nih iki? Ini lho tem awal dewe ini terbuk sih nak beli aja di karena ini nih ini becek perkorone apa perkorone aku kerja atau pak tak
bapakmu yang kirimi duit. Dan ini malah mau kita untuk togel kalau mau nunggu piye toh pak? Ya saya kok ini benda diakeng, bagaimana? Benda diakeng rumahmu dulu ada sih kalau ini aja loh pak. Tapi ya, ya. Kamu sana mau yuk lonte barang. Orang. Aku udah di lonte ki yo iso pak. Oh no. Yo cerita. Sana mau yuk lonte. Bare bareng ini aku tak jadi pura lah ya pak karuan oleh sangu piyo kowe gak jadi pura apa ya enak sih ngabuh kowe gue berat kayak gajah ngono kok sok aku loh iso masak no aku bisa masak pak pura bisa ke wayu aku dingin oleh 17 tahun berarti ini ngowe ini piyo nikmat piye. Wah, nah yo kledingan iki kok. Wong lanang ora nek diatoto ora nek diatur nang iki kok. Ora ngatur kok tega menungso. Bali ana asalmu ana. Aku wis nang ngurusi. Kowe kok tega karo aku to, Tonton. Mulih yo mulih, Tonton. Aku mulih. Ton, kowe wis teko tenan Ton karo aku Ton. Ton. Kowe wis teko. Nah, wis teko yo wis aku tak mulih Ton. Oh, sak karepmu, mulya. Oh, kok melas mendo yo yo nasibku. Sopo ki? Ayah-ayah ini geletakan penak men kaya ngene iki. Dere tak ayo sik. Lah, iki apa Agus iki? Hei, ya. Oh, get ae. Ya ya ini kliprak-klipuk kok penak men, Bos. Napa rae mureme? Eh, iki josok jenengan ngono polipok. Sik to, sik to nunggu sik sing penak sik, sik. Piye, piye? Kok girang to? Girap. Aku utang ku ning saimu ora karuan. 1100 satu ketua ben sak ngene ngene. Lah kok ora takok keweke sapa ngono kok? Yo ora marah yo hawane weteng luwe iki lho, Bos. Uber rasih do. Wis mbok apik kok kuwangan umen anak semua kok sembarang. Ya sapa sih ora kegi. Eh mbok yo didudoi lho dagangane saimo iki kon ngedole ge aku nunggu ngono. Ayo, lah kok yo ora takok lek iki dagangan sapa, iki piye critane ngono ora takok bute tak mangan kowe mangan yo. Penting wareg. Penting gizi kenyang, peteng perut kenyang, dagak lapar kan. Ya warke warek pol, yo isi nek nambah-nambah utang. Aja kowe lak gitu. Ampun Mas, ampun. Kowe iki biaya ngene nyapa kowe. Lah lho arep kelep bengkel lho, sesuk wayahe tandur. Wayahe mlungku. Kowe untuk koyo ini ya sik gelem ning sawah iki. Oh, piye ngremangi pake kok pake lak dilewangi bongkrok, koyo ning ngguri, Bos. Ngene, iki aku njaluk tulung, Pak. Tulung apa nek? Iku mesti ora penak nek kowe iki ya. Mesti kowe iku mesti men ngono ora percaya nang karo aku. Tulung apa? Iki lho, dicek beda. Aku tak ndelok ning kali kok, kali kengke sik bedah wong apa ditutup. Ditele nyapa? Yo, aja to, iki peninggalan kok, sejarah, Bos. Oh, alah. Lha kok nyapa?
Domongin lep ae lho, Bos. Lep apa bareng isih? Lep, Bos, kae lu sesuk wayahe mluku. Yo wis, Bos, aku iki titah titih memang kene penitipan, Mas. Lho, titip sedelo ta lho. Ilang ora tanggung. Yo aja to, Bos, Bos, domongin barang antik, barang peninggalan, Bos. Bos, aku kan merawas nunggu iki mau pedak pancal. Delu ta? Wis dah ngono ta? Wis. Yo, titip ya. Betul nang ngale ngono. Paling repot di uang air gok enean barat tapi api juga ya beda ya beda kuno ini beda antik sip cocok wip. Oh no. Ndi utange Pak Gus? Napa to Pak Mo? Utangmu ndek ben kae. Oh alah Pak Mo, Pak Mo. Algarin to tempe iki. Lenggah mriki lho omong-omong sing apik kuwe enak anyeng. Iki ngeten lho Pak Mo. Apik-apik anaten. Aku kan pun sajar. Nek punya utang sok bulan papat. Iya toh, nah ini sebulan papat lho Pak Gus. Saya mengkit dalu mang lugu neng jopo, mang nyawang lugur mengkira bulannya mau siji. Lek lu ngomong nek sok nek bulan papat. Nek dikit bulan ya siji. Apa ya nek bulan papat, saya telung ini bahaya wye. Tengok tuh Pak Mo. Mbah ngeten ini Pak Dini alasan saya urung di duit Pak Mo. Yuk guyon nih ke wawu. Respon, ngeten mawon. Iki aku di dagangan api mending itu biaya ini sampe gelem purun piro ya alah rasa larang-larang murah pokoknya iki pedah kuno antik bayangannya si api pokoknya kabeh si original zaman kuno biyen wes yang sampean karo bolo dewe serasa larang-larang 1.500.000 yang ini adi tawa telung ewe aku gak oleh bayo saya mau matus. Lah kan ngeten to, utang kula kan 1.100.000. Kene iki kula tawa 1.500.000. Lah sik mbemben kae. Ngubungi kae. Tak jilan kae. Lah niku sik to keri-keri mawon. Lah ora iso, engko kudu enek. Dipoto lah niku janji pinten? 400. Bra. Ngeten lho Pak Mo. Yo pun sak dipotong lho yo 1.500.000 pas gak sing utang di ibu ini takjil kayak si wingking wingking keri keri mau lo ikat bodoh lo kita reng lumbas lambi jajaran lo tenge yes tau po no deh tentang lo kan 1.100.000 kini 1.500.000 berarti lo saya tamu oleh kalian satu gitu lo ngatus lo udah 1.100.000 soe nasi ngambil kok keri mawon ngoten lo ya pun dah lo selak diparani gantik lintune lho mungkin tak dibayari tak ngene dhewe rek bayarane iki sik dikali jenengan 1.500.000 mawon kuwi iki jenengan watak nggih satu dua tiga kawan pol oke oke matur suwun oke si di lo oke tangi ngantun ini kok pinter nih kok satu suwun oke oke pun yes mana terus oke matur tau mungkin selak di parah nih ganti lintah pintu nih oke ini bakat yang gede parah nih gak ngalur dulu lho eneng rumah ya suwung. Allahu Akbar Allah. Suwi apa tau bau gomi poso no leo cak gini dan gomi panutan lo kue iyo poso ini peraku mulai ada suara adan adan asar i eh asar asar pie toh kayak buka lo perayu adan ya podo asar karo magrib ya podo adan kabe ya podo eh dike poso tau leh podo
aku pas aku gawe mikluk-mikluknya apa-apa. Jam 5 ya. Lera pecah duluan tambah repot ngilang lah. Tane saya mau ya harap adel. Pelan tane. Punya tuh Bang, lesot nang ngono iki. Gue kelompok pelotot ya kok ini baturin jukir kok ini sama akhirnya ngelesot cara diaturan lu iki enggak, orang ngerti ditolongin jadi ini be gak sepunten nih pak punten pak coba kaya ini oh kayak piye, parayamnya apa? Terasi dong ya, dok dan ini nyapa tau suruh bakraan saya ini ini lah, usah bengi ya lo mulai lo diharap para bojomu ya mbo ada bojo pak mau sepikir lebih bojo? Ngurung ini nih, enak mau itu ele-elean ini lo baik mau itu gede nih udah aku dewe rung gue bojo lo mending boleh dewe dewe ini tak boleh dewe sok dipasar orang lo dan ini kok orang bagulan lo biasanya mangkal yang kalau ini perapatan bakul takjil poso-poso ini oke rong kuku enggak lah, semangat ada bakulan rapayu diutangin uang aja marahi kok bisa ngono lho mulai marahi gini lho mau si mbak dol yang rena kafe lho aku tau mangan belas rena orang ngalor orang idul masa soto rasanya kaya yuk jaran gak punya apa setau ngerasa aneh yuk jaran bang ya udah gak wiki mau maksud karena uang tua ngurah rambawi guyon iya aku ya harap nyaluk tulung kalau ada jimat kadang aku undang tek gampang gue lho kaya aku nyaluk jimat iya mbak pengen laris alah sore dagang mateng iya toh siap ready amperin laris tek nyenyeno uang ya terus piye gue gue deh ya duit yang buah, aku dirang ngerti ya ini tenanan banget, semula gara gimana deh gue tenanan gara guyon tapi syaratnya apa tuh apa syaratnya tapi gue langsung ngakon ya apa sih kaping pisang wih, kuat tenan kurang kuat, enteng ya wih kuat tenan pernah syaratnya kuat mbak kuat, yowes kuat gak apa-apa nih kuat aku ini wis semangat di sini ini aku wis kebalik dari wong melarat yo, terus aku pengen dari wong golong merat aku ini ngesir aneh bakat oh, no. Yowes kurang aja nih dong, yowes dong nih yowes nek tekap ini wis bulat aku ya semangat syarat tapi pisan kue kudu ramangan suwene rong puluh dino le jangan kan rong puluh dino saatnya ramangan belas apa? Oh no kuat pun le kue kuat megoreng yang tak pangan oh alah baik kere dong ayo makan kue aku pengen jaluk jimat kue saya syarat kaping pindu le kue ngubungi omahmu pitung dino pitung bengi udah melejet orang klanten enggak kecil le jangan kan pitung dino lah aku ngubungi pasar sasen lho orangnya nyapa lho bayuuuuh tau ya syarat apet ngecekin begigi lah kok menik kuat pun lah ya weh kuat mergul aku dikek kentir masalah tiba-tiba candos lho ya tentuk juga yuk syarat apa nih terus tangan ya weh saya gini lho ya oke wong urip ning kono sing luwih soro sangka kowe paham ora ya urip iki kowe dadi manungsa kudu akeh-akeh sing mbok syukuri paham sing penting awakmu sregep nyambut gawe ben ora dadi kembang lambe nek nyambut gawe diutangi terus piye mbah ditake muntir ae wis to nek kowe sregep nyambut gawe ora nek wetengmu luwe paham ora ora. Terakhir bocah tau kentir ya. Dine diomongi kalau kesel ya ora paham. Wis aku tak tekok. Lah nek kowe bakul tak jil ora payu ngono kae. Ora entek wis mbok kapane. Mbok pangan dhewe, pangan dhewe. Oh, ya ngene mbok ya mbae iki.
uncali orang kita sacuwi. Gak ada kepikiran loh, mbak. Jari ini sotoku kayak wiyo jaran, lah kok arep jalo. Nek barang tuku wi ora enak le. Nek gratis ini yo panggah enak nek kanggo bae kok kaya uyuh jaran, kaya uyuh wedhus ora apa-apa. Wis to le, sing penting kowe madhep mantep marang sing kuwasa. Aja madhep mantep mangan melu mara tuwa. Jaran duwe mara tuwa iki, Pak. Oh iya ya kowe rung rapi ya. Padha nek nal. Wis. Dong ora? Dong. Oh, nek nyati ngomong ra salah. Ya pulang dong ra ngono. Ya wis meneh pamit ta, Mbak? Ya jungkar pamit ora ngale-ngale. Dian. Jan, kok yo eneng wong kaya saimo iki. Wong sik percaya gembolan. Mang rasane. Ya bener aku ki dukun. Tapi yo yo. Acut. Enak ini ngumpi kopi, kita udut. Kau ini sih, yes. Peris, koro-koro mikir saimoi. Aku neng dingi, ngagus bareng yura enek. I Jawa pora wong arep madang arep buka barang ini. Bayu, iya lek ku mulai ini. Bes ra bener nek, digarap genten aku. Doh, gus gus iki rusak iki cara mulai ini ki. Lek ku mulai piye ki kok. Doh. Yo, apa yang kau tengok? Penak men, bayo. Makuk keselera mereka ni lah jagung jagung. Penak diumbi ay. Oh no. Ah, ker. Mari ngelaki. Masalah. Si rotok kencir gawis ngale, kencir si kotlok gitu kok. Peh, peh, peh. Kewe tadi sama aku buat seruput dulu ni. Dari tu kau mikir aku ngaku tapi tapi kayak ulo tinggalian dan metang ulo ujo. Empatnya kau ubi di ubi aye ubi. Negaranya siapa nambah? Ubi u serupa rutut. Taruh cangkuk, wih jadi nakra ada lagi nyatu, wih kru ngomong terawih kan orang sirku yang mangkat terawih, wih tak om ini kayaknya ngerti loh mbak kalo nyumbun pulung dunga nih kalo ditunjung ningkat kali dan nah polamu piye, gak usah ditunjung ningkat ini lele jalanannya gak mungkin kalo satian kumbas ngapa nih om Ogel mawan konangan. Aku gak nulung kowe wong sifat merah bener kaya ngono tulung. Sto nangis soda tak tonton kowe kaya ngono. Nang yo nang sedih yo sedih wis kok karo ngruput wedange wong kuwi piye Awakmu nek tak tulung nek aja baleni nek ya Iya Mbak iso kaya sing apik nek iki arep bodho karo bojone aja utar padu Nggih Iki ngruput nek iso Mbak nek Udah lagi ya, gue. Ini tolong bukan. Ya, wes. Wes.
Lho, ngadek. Kowe ngas nangis, iki nangis welek raimu lupuk. Mulane to, ora usah tombak tombok togel, main pura, bojomu ngesakne ning ngene ngosak WC. Ungu ora jare. Ana wong tuwa mung mimil jungkeng roe kok turu. Oh, rae pancen iki trayo. Kesel, Mbak. Dipepe ra garing. Disirah banyu ra tuwas. Wis nembuh ning kene. Tak jukone uben-uben. Nah, aku tolong dina kesel, Mbak. Bingung ngaruh bocahku nih mama terus kapan nih mbak terus di piye terus kenal mbak piye nih ngono ini dikandang nih apa mau kan takkan menang jenetet ini lah bingung lah mwedok untuk gini ketika lho mbak menang ini sih tak jatani tambah tak suwone kowe aja omong ya ngomong lho mbak aku ya ngerti ya kitoknya kodrok ditempir nih ya uang kamu nih ngomongnya kenapa bangun sate kok tak gencuk nih gue lho bener iya aja ngerusak konsentrasi nih baik iya mbak semilat kurang mbak ini mau kaki yang mau ngemitun taro tuh ngomong wiji dati siji antut runtut sampai kaken-kaken ninen-ninen dengan ini kalau mau apa jam piro Mbak? Ya kayak jam piro oke. Apa wi makre apa anu? Kok sing panggahmu piye to, Dan? Lalu tulung ate malah ditulung omong e.